Kula aturaken agunging matur nuwun dumateng grup ingkang tinanggena para rawuh kasuwun lenggah malih. Adicara kaping 3 inggih punika sambutan kaping 1 saking Ketua Paguyuban Pelestari Seni dan Budaya Kampung Payungan dumateng Bapak Mariono wekdal saha papan kula sumanggaaken sakcekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Matur ngarsanipun bini sepuh-sesepuh ingkang dahat kula bekteni ngarsanipun Bapak Marsidi pinangka Kepala Wilayah Pedukuhan Ciren ingkang kula hormati, ngarsanipun Bapak Sofwan Adil Kurniawan, Bapak Burhanuddin Nuryanta, Bapak Sudarmanta pinangka pemerhati budaya ingkang tansah kula hormati. Dumateng ngarsanipun Bapak Ibu saking SMPP Sekolah Mocopat Puspito Sari Pandak ingkang satu bagya mulya. Dumateng ngarsanipun kru saking Radio Suaka FM ingkang satuhu bagya mulya sumrambah sagung tamu Bapak Ibu ingkang boten saged kula piji setunggal-setunggalipun. Nyuwun sewu katalumpen Bapak Dr. Andes Haji Budi Sutresno, dosen UGM. Terus nggih Pak, ingkang kula hormati Bapak. Nyuwun pangapunten kalilakno kula matur mbok bilih kula makili saking kanca-kanca pangrembag Paguyuban Pelestari Budaya Kampung Payungan. Nah, saderengipun matur nyuwun pangapunten Bapak Ibu, dalu menika kula menawi ginakaken jawi ingkang pakem tesih tebih Pak. Dados nyuwun pangapunten estu dalu menika kula ginakaken 3 bahasa Pak. Jawi lajeng Arab kula wau sampun Bapak. Lajeng Indonesia samanten. Nyuwun pangapunten saderengipun. Prancis dereng ya Pak. Inggih salajengipun Bapak Ibu mbok bilih kepareng kula ngaturaken gatining sedya dalu menika sepisan nilik saking Kampung Payungan menika ing mbok bilih kathah sanget kesenian dalah kabudayan ternyata dumugi sak menika mati suri Pak. Bapak Ibu, dados
kula paguyuban pelestari budaya niat ingsun dalu menika dumugi saklajengipun kepingin mujudaken impen. Jane impen niku padha dilalai Pak. Sedaya ingkang tergabung wonten ing paguyuban kok dilalai padha niku Pak impene. Terus kepingin mujudaken kabudayan dalah kesenian ingkang sampun mati suri menika supados gesang malih. Tantangan kula sak kanca tentu kemawon awrat sapa to kula ki sapa to paguyuban menika ananging kula sak kanca nggadahi setunggalipun napa sih modalipun namung semangat mugi-mugi semangat kula sak kanca ing samangke saged nggesangaken malih kabudayan dalah kesenian wonten ing Kampung Payungan. Ingin salajengipun mbok bilih dalu menika panci maca pat Bapak ingkang paling siap pramila dalu menika kula sak kanca saking paguyuban pelestari budaya menika dalu menika miwiti wontenipun kegiatan mugi-mugi ing saklajengipun ing samangke kasusul kegiatan sanesipun. Wonten ing rapat nalika semanten kanyata wonten ing Payungan menika manggihaken respon ingkang saya sanget mbok pilih mapinten-pinten kabudayan kesenian yang samangke ingkang kepingin sanget gesang malih wonten reog lajeng wonten karawitan maca pat dalu menika lajeng arahipun wonten band pamudipa lajeng solawatan angklung mugi wonten Pak. Insyaallah kanthi modal semangat mugi-mugi sak mangke setunggal mboko setunggal saged kaleksanan. Pramila dalu menika estu kula magili saking kanca-kanca paguyuban nyuwun donga pangestu mugi ing sak mangkenipun saged ngleksanani amanah saking sedaya warga. Ing salajengipun kula ugi makili saking kanca-kanca ngaturaken ageng matur nuwun ingkang sepisan dumateng SMPP Sekolah Mojopat Puspito Sari Pandak lajeng kaping kalihipun dumateng Radio Swaka FM. Mugi-mugi mengke mitra Pak Sam. Kawitan dalu menika Pak Sam sampun ameng-ameng nalika semanten mbok bilih kula nyuwun mbok bilih mengke wonten kegiatan wonten ing Sendang Payungan nyuwun live Pak Sam. Siap ngoten menika. Mugi-mugi insyaallah mengke saged kesinambungan. Ing salajengipun dumateng ibu-ibu warga Kampung Payungan. Semangatipun luar biasa. Kala niki wau mbok pilih nalika Mars Kampung Payungan ngerocos Pak kula. Awit ngibaraken setunggalipun semangat kagem warga sanesipun mugi-mugi saged gigah wonten dalu menika. Nggih salajengipun pungkasan Bapak mbok bilih karana menika live mbok pilih ing sak mangkenipun saking luar Kampung Payungan saya menika dinas utawi saking sanesipun mbok pilih sak mangke badhe ngagem lokasi Sendang Payungan kagem pentas kabudayan kasumanggaken semantena mengke saged kepanggih kalian kanca-kanca paguyuban
jer sedaya wau ing samangkenipun saged boten nerak dumateng aturanipun ingkang sampun dipun tetepaken saking paguyuban. Mekaten lan semanten mbok bilih kirang wicaksana anggen kula matur kathah sedaya kelepatan kula estu nyuwun pangapunten. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun. Kula aturaken agunging matur nuwun dumateng Bapak Mariono ingkang sampun paring sambutan. Sambutan kaping kalih inggih punika saking Kepala Wilayah Padukuhan Ciren dumateng Bapak Marsidi wekdal saha papan kula sumanggaaken sak cekapipun sumangga.